Pandang mencati nonlir kakonang suram sorote palan padang asalan pacaring purnama gaglono asaring mongso katiko kang kinarya wangsin pindha kumbang ngajabing tawan susah nyen tinggane nyang kalih kanggung baksine para pindha kumbang ngisepa madu sarining tawan Mastu Purnomo Sidam Awigena Mastu Purnomo Sidam silat mringgang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono sinambung nanging mila pesta maksina stantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tetula-tulat mlingrap ding parabdiwa winisuda traingkang dinama Dama pinardi tamping lalata mangya tekap wasananing gupita
tawang renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung sang murweng kota Sidebyar dumadining Wayang Purwa purwakaning kandha narik ruting basa dongeng kono ngemusu rasa yene raras saya karaos mula cari wangrasa wani nguruhing diri rasa mong sang rumang candi liru jalma angilo kaca jare wis renaku ceng carita becik wis gemelar jroning pangkliran ya Gusti Jatira mirsani panggelaran inggih Purwa Surya Candra Tanum Nyawang Kartika wis kena putra teng kawasa sahari ratri hangitri pawana prawateking dosina gilur kemanti temadate petanganing dina sasi warsi windu kang sarbabat tetung lantang kartu mangkerta isi rambun toya Jawa pating grembyah dadya padang kutu-kutu walang atuga burono yang burun toya dadya pranan tanpa wicalan padang terwangan senari Sanghyang Rena ingkang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumungum-ungum mungging kalengan wukir abang mernganga lamun kaik saya andilat-dilato bumi saya dangu sumurup Sanghyang Arka katon semebak kanan kiri ngabang esmu jenar kabur bawan senari Sanghyang Basanta Tanum tukaton ijo royo-royo amangku gunung geng biru moyo-moyo bojo ing gunung kinemulan kundamu kasiluring marap pancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu solah ing kawula dasih den luarsa angu kaya buga garap tegal sawahe anglur silur datan ana pedhote senambis sendunan sesindenan mikul garulu kundhik Anggring raja kayane samane ana pirembagan Samara Wangi. Sang Hyang Arkasa yutangusa jinggil. Wis katon mela sinari jagat dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang sami rebut beta, rebut teja rebut kukuwung. Pranjere datan wonten ingkang amadane kekuwung Praja Negari ing Astina. Ya sinebat Praja Negari Gajahaya, ya sinebut Liman Benawi. Ya wenang den westani Kuru Janggala. Apanjana karo pambeganing kandha sareding mangke krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan daya benawi tinapi ombas samudra benang langut kang tanpa wagut. Pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala, mane-mane cakring pewisik. Sawaning kinebing jurang corong kinepung gosirung. Kinarya susuing peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisiran darsasana jembar kebeganing pasir gemelar garis winggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo ngarang gitri. Rawerun kelapa bumi subur wasitan pawur. Sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang ning nirtane. Iline kang minara-para kang tinampi waduk bendung-bendung kinarep hanglene sawah. Yang pategalaning nara kisiswa. Mokal panguling tetani bebasan daton ana bumi sanceng kanggung selo sedaya tinandur ingkang ora kabipandya Bathari silang gelar pasabinan. Yaya Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi. Pateganku plujeng ingkang rembuyu godhongane. Ambek kowe nganti kaya manglung wit-witane. Pala kependhem pala kesimar pala gumantung sadaya tanku jiwa cinawi. Tukulan kang mameh kesarasaning diri. Ingon raja kaya Dewan Sansayang rembug lamun siang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap sore samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tebe saking tindak Jurjana Cuti. Samya sayek seka kapti karya luring nusa bangsa tuwin negari ing Astina. Wanaga ngimbanging gunung anggung rungsa menes tarunun tumurun ratu merah. Sadya dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sameting sesanggeman. Sepen tebe saking tindak sansaya sinansaya. Wektu winodanane momat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sedating jejiwan kang pinuji temama wujud.
manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negari Ngastu nalika semono lagi mancip marang jaman Kecana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemari pakarta tata turta raharja dasar negara kang gedhe bare padhang jakatipur kuku setara tanda kuncarane turta kasusuring manca praja lasinten wau ingkang kepareng pusaran ngadul bangsa negari Ngastina Nalindra menang jejuluk Sang Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Prabu Jayapitana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Kurawa Indra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsah ya sinebat Prabu Gandharya Nalindra Gung Pinatara kemun bondo donya sugih bondo bandu sugih bondo tegese sugih brana picis derajat pangkat miyang panguwasa sugih bandu tegese Nalindra kang abebula raja Nalindra kang sinembah para Nalindra mulat jroning setinggil Binaturata negari Ngastina Sang Nata Arsa lenggah wonten sak madaning dampar kencana kayap sangjaning para banjit dimanggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacaring keprabon kawistara pepandir sagung kang samya semewa yayah ora ping samudra daratan datan kantun pisanira sangjaning nanta tungguling praja negari Ngastina miwah sangjaning para kadang lasintang kang kepareng caket denira mangarsa nggih pujangganing praja negari Guru Janggala Pandhita saka lima sang tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Bharatwaja putra wenang asebat ya Sang Wipra Nalindra utawi Pandhita Wasis-Waskita ing Esti kasinengan kasekteni nuwe bebasan pinatamen dajina lumenter tinumbang penggung sinuduk putung pramila pantes sinebat Pandhita guruning wong aprang Sang Tapa Gandhara mengkeraken mirenggaipun werangkanata dalem negari Ngastina pidalamping plasa jeneng nggih Sang Rekanapati Arya Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantal Pati mula sangjaring para nayaka para wadyabala mewah sangjaring para kawulung samya gandeng masisiran jejel ril rapat papat bibit para sasatata pandengkul datan poselo labet sakateng marasiba ing jayam bludak gendera rontek umbul-umbul kagiterangan danu yai mongde mangsa labu ayo megar mendhi jamur bating mangsa rendeng tumbahing ngrangka jati ngaraning mangsa katiga parandene ketingal tidem jinem madiwaning pasewakan negari Ngastina nadyan kudungan datana ngobah samira dhateng mampakapir sumungsaraing pradonga pangling maranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling wijiling pangandika Sang Prabu Durna ing kababaring lisan crot nyang sekik para kawula Dewa Sukmana mangadiliruwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Pati Arya Sengguni ayo dadeka kaget pakenira si Paman Pati Arya Sengguni wonten ing sira ingsun pijana ngarsaning manira Paman Pati Arya Sengguni kawula ana ninggih dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana sinuwun Prabu Duryudana nggih kepareng paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang paman ing kepatihan ing jawi sanget kuwatosing manipun ingkang paman Pindharan Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sang wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan
Kawula ana ninggih nggih. Paman Haryo nggih. Kadiweran kun sing ingsun percaya menawa dadi batal pagiling sun. Pranata tata arakideng ngaparajan negari Ngastina marata diaturna kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti ngarempin Paman Pati Hari sing pundi. Menawi padukan dangu bab tata rakideng kaparajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe anguci wani. Para kawula samya saijek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina nggih. Mandhapipun para prajurit miang para kadang maduka inggih pun para Sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kridhaning perang. Sawanci-wanci praja paduka ing Ngastina katembing marang muka tartentu boten badhe kepok kanca paduka nggih. Ingkang pamaning kepatihan remuk ngasawurna putung sumangga kabandhemna nggih diwaji semban kula kawula ana ninggih. Paman Haryo nggih. Damel bumbung tuwin marmanahipun ingkang putra teka jangkep kang dadi aturira. Paman ora liwat bakaring utama tindakna selawase urip. Nana ninggih nggih menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Nanging kepareng wambuk bilih ingkang pamaning kepatihan ngaturaken sembah sumungkeming mangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana nggih anak Prabu. Ibu-ibu Jawata badhe ndawaken rupita punapa wonten ngarsanipun ingkang putra. Wonten kula nampun wonten nampi sembahipun Hyang Sepuh. Nanging wis semanten paman. Jernyatanipun sing ngandika menika minangka dados Rangkanata Praja Negari Ngastina lajeng putra ingkang menika dados Nalindra. Paripaksa sembahipun Paman Pati Hari sing kula tampi kandelo sami-sami. Boten langkung kaprayogan lenggah jeng ngandika paman sing pundi. Wonten Praja Negari Ngastina, Paman Haryo. Nana ninggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih. Kawula ana ninggih. Nuwun panggih Pupu Peneban. Pupu Peneban turuning Sukalima. Pupu Peneban Kumbayana. Sarwa paduka wonten Praja Negari Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugia kunjuk wonten ngarsa paduka. Pupu Peneban turuning Sukalima. Pupu Peneban Kumbayana. Lole astaka swala sila bertapa sumorante hawela. Kamanaga kula prit kantil buntuting selikur. Kula naknan nggih anak Prabu. Kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten Praja Negari Ngastina, pambagya raja sampun kunjuk milujeng piswanipun ingkang bapa. Wonten Praja Negari Gajahaya. Mboten manggalangan setunggal punapa. Sowan kula tebih saking Rubeda, Durga Mendhak Kala Sirna nggih. Kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa mugia katura wonten ngarsa paduka. Anak Prabu Jaka Pitana, anak Prabu. Bawadur iki sampun kula tampi karya sunduka pangling pumudu. Amawana kabagyan gesangipun ingkang putra Ngastina. Boten langkung kaprayogan lenggah paduka Pupu Peneban turu wonten Praja Negari Ngastina. Pupu Peneban. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima. Anggenipun ingkang bapa sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih. Anak Prabu Duryudana. Nuwun mangki Paman Haryo. Paman Pati Hari Sengguni. Kula naknan wonten timbalan anak Prabu. Mesti mawon damel kaget sanjaning para pinisepuh. Miwah para kawula tinwadya bulengking sami sumepa. Wonten ingkang putra ngawontenaken pasewakan kebene kelaratan ingkang sampun. Paman Pati Hari Sengguni. Muga dados narenaning penggalih sing ngandika Paman Haryo. Kawula ana ninggih nggih anak Prabu. Kepareng paduka miji dumateng piswanipun ingkang paman teka janur gunung Kadingaren. Dinten sakmenika paduka anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan kamangka beneh kelanadhat ingkang sampun. Pendak-pendak paduka ngawontenaken pasewakan tartentu nglarapaken praptanipun inggih rawuhipun anak Angger ing Ngawangga inggih menika pun anak Angger Karna ya anak Angger Suryatmaja. Nanging teka dinten sakmenika paduka anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan teka namung nimbali praptanipun ingkang paman
ing kepatihan kalian nimbali praptanipun anak Mas Durna menika nggih. Paman Haryo iki. Pramila kepareng ingkang paman sumadeng dawuh. Timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kepareng amedhar sabda pangandika. Menggah menapa ingkang dados mosing pirembagan nggih ingkang paman sumedya nganglingaken jangga nilingaken karena mastuti sabda tama dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana. Anak Prabu. Lang-lang ramyan ingkang driya liri wangsantara katawangan sumo ing das kato wedan limut kabyarsaning rojit para mreming driya manawung kakawenging nyewang wisesa jagat pangestu ngurwaya loro jagat. Paman Haryo wonten timbalan esturi praginipun kang putra ngawontenaken pasewakan. Kula mriku namung badhe nyuwun dawuhipun Bapa Durna ing Sukalima. Babagan sasmita iki sampun kula tampi tigang areng kapengker wonten ing wanci Sukarakasi. Sasmita saking para Jawata dumeling tanpa wujud wonten talenganipun ingkang putra pun Jaka Pitana. Paman Haryo pramila gandeng putra badhe sumela atur medhar sabda pangandika animbali dumateng praptanipun Bapa Durna. Pramila kula suwun kalodhahan wekdalipun dumateng sangkyaning para kawula sampun ngantos wonten ingkang samya saur manuk jeneng Senedya mbabarake wigatining pasewakan. Kawula ana ninggi kepareng paduka badhe amiji andhangu dumateng Bob inggih Kakang Mremban Durna kasumanggaken nggih anak Prabu kawula ana nun. Bapa Durna Bapa Mremban Kumbayana sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra wonten kula nampi kula wantun angrawaken nglarapaken prapta paduka Bapa Mremban Durna ing Sukalima Kasdurawuh wonten Praja Negari Ngastina. Bapa Durna. Oh, nuwun sewu anak Prabu, nuwun sewu. Ingkang Bapak menika namung minangka pujangga longger. Kula menika namung minangka ingkang dados gurunipun para Sata Kurawa. Kula ingkang den sepuhaken dening paduka anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Malang samangke ingkang Bapak sampun prapta wonten Praja Negari Ngastina, malah kula nyadong deduka. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana nimbali piswanipun ingkang Bapak menika badhe paring pidana. Dosa menapa ingkang badhe kula sandheng kula mboten badhe suwala kok nggih. Lajeng menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe paring ganjaran wonten ngasanipun ingkang Bapak pun Kumbayana. Lajeng labuh labet menapa ingkang sampun kula tindakaken, lelabuhan menapa ingkang sampun kula aturaken wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana, anak Anggir Ngastina. Bapa Durna iki babar pisan. Sami kalian menapa ingkang sampun kula aturaken wonten ngarsanipun Paman Sengguni. Kula badhe nyuwun iga pamrayoganipun Bapa Durna babagan sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi. Jawata waring wewisik wonten karsanipun ingkang putra bilihing sak mangki Praja Negari Ngastina saged mangki ayom tata ditri miyang tentrem. Bilih kasinungan kanugrahan saking para Jawata awit kawuning ana bapa. Dinten sakmenika Praja Negari Ngastina mriku nepi nedheng ketaman pagebluk Mayangkara
Kathah sakathing sakya para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sonten lara injang kapraloya. Ingkang putra ki sampun marambah makaping-kaping upati syarat srana. Wonten tatan wonten setunggal kemawon ingkang saged amungkasi bebendu wonten Praja Negari Ngastina. Tumuli kula maneka puja-puja teni sagar pelanggatan. Ngeningaken Babanowo Sanga tumuli para Jawata maring sasmita wonten ngarsanipun Kang Putra. Bilih Negari Ngastina badhe ayom-ayom tata titi yang tentrem. Mraing putra kasinukan kanugrahan ingkang aran pun Wahyu Purbakayun. Pramila Bawa Durna gandeng putra menika kudunging nalar cingkranging sapu barang kula nyuwun werdinipun Wahyu Purbakayun menika tegesipun menapa lajeng mapanipun wonten pundi samangke kula piyambak ingkang badhe gayuh Wahyu Purbakayun menika Bapak Dewan Durna. Lole asta Kuswala Sila Pratapa. Sumorante hawela. Nggih, kula nuwun sewu lho nggih. Bapak turu kados pundi? Kaget sotaning penggalipun ingkang Bapak ingsa kalima sareng kula nampi pangandikanipun anak nyanggir. Ing Ngastina inggih anak anggiripun anak Prabu Duryudana. Kaget liripun kados pundi? Nuwun sewu. Menika wonten Praja Negari Ngastina menapa wonten dangdut nggih? Liripun kados pundi? Kula kok mireng tiang dugem. Cekeces. Kula menika nek mireng musik kados ngaten iki mboten tahan awak kula. Rasane pengin nglepung kemawon. Nglepung menika tegesipun kados pundi? Goyang. Nuwun sewu Bapak. Kula pijirawipun menika kula suwuni dawuh babagan Wahyu Purbakayun sanes kok ndangdutan napa malih rupian dugem menika barisan boten. Ngaten nggih. Nggih. Jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Hong sekaring bawana langgeng. Oh, kagesutaning manahipun ingkang Bapak nggih, mugi dadosna ngawuningan lho nggih. Mboten kok ateges kula mriku badhe nyemani dhumateng paduka anak Prabu Jaka Pitana mriku babar pisan mboten. Nanging mugi dadosna ngawuningan. Tigang ari kapengker menika ingkang Bapak ugi pikantuk sasmita ingkang sami tanpa beda kalian paduka anak Prabu Jaka Pitana tampi. Sasmitaning dewa ingkang paring wisih wonten ngarsanipun ingkang Bapak. Bilih ingkang Bapak ugi kadhawuhan gayuh wujudipun Wahyu Purbakayun. Lah Wahyu Purbakayun menika napa? Wahyu Purbakayun menika teges purba menika saged nguwasani, kayun menika karep. Teges menawi tiyang ingkang badhe utawi kepengin kasinungan Wahyu Purbakayun menika teges ing samangke kedah ngendhaleni dhumateng diri, teges ngendhaleni dhumateng kayun utawi saged amurba tuwin namasesa tumraping kekarepan. Nggih. Lah lajeng ingkang dipun wastani Purbakayun utawa ngendhaleni marang kekarepan utawa kekayun utawi kekarepan menika kula menapa inggih antawisipun paduka anak Prabu Jaka Pitana kedah nilaraken perkawis kadonyan. Nilaraken perkawis kadonyan menika nuwun sewu, mboten kok ateges mati menika mboten lho nggih. Nilaraken perkawis kadonyan menika teges perkara kadonyan bondo donya derajat pangkat panguwasa menika dipun anggep biasa kemawon. Teges mboten ngawula kalian bondo. Mboten ngawula kalian derajat, mboten ngawula kalian donya, mboten kesusu nguber kanikmataning donya. Jurnyatanipun donya menika namung fana. Fana menika napa? Fana menika. Fana menika dipun jawakaken menika fana. Mekaten. Nggih. Pramila menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe anggayuh wujuding Wahyu Purbakayun. Kula suwun lho, Kari, kula suwun. Kula suwun supados Kurawa sedaya menika dipun aturi supados manembah wonten ngarsanipun Gusti Kang Arya Loka. Jernyatanipun Kurawa menika mengeti dhumateng Andir Marsata Kurawa. Kurawa menika dipun titahaken dening Gusti. Kurawa menika kok sajak sareng kula petang, sareng kula emut, sareng kula sawang, sareng kula wawas, sareng kula gelar, kula geluk. Kurawa menika sajak arep lali karo sing gawe jagat. Kurawa menika sajak arep lali karo sapa sing titahake. Kurawa sajak arep lali kalian saking pundi piyambakipun menika jedul saking pundi Kurawa menika gesang. Mekaten. Nggih. Pramila kula nuwun sewu, menawi estu madhep mantep.
niat paduka anak Prabu Jaka Pitana kepengin gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun pramila kedah saged amasesa duwe namurba sanes murba carita mboten lho nggih. Nggih. Saged amurba dumateng kayun utawi karep menika kapirang dados pinten-pinten perkawis lho nggih. Sepisan karep pribadi. Karep pribadi menika tiyang sanes mboten saged ngraosaken jernyatanipun karep pribadi ingkang gadhahi karep menika namung paduka anak Prabu piyambak. Nggih. Ingkang angka kalih kareping bebrayan. Kareping bebrayan menika ingkang ngersakaken tiyang kathah mboten namung tiyang setunggal utawi mboten namung paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pramila kula nuwun sewu, kareping bebrayan menika sok-sok kala mangsa ana siji sing mbangun miturut, ana siji loro sing uga mbalela, mboten sarejek kaliyan menapa ingkang dipun karepaken. Mekaten Bu Baturna. Inggih. Pramila nuwun sewu. Kareping pribadi menika ingkang kedah dipun kiwakaken menawi badhe gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun. Kareping pribadi menika ingkang kedah dipun purba. Dipun purba kedah dipun wasesa, kedah dipun kendhaleni kayata dene menawi nyumurupi bandha donya wonten Praja Negari Ngastina. Oh, menika sampun ngantos. Bandha-bandhane kawula nika entek dipun pangani kalih nayakaning praja. Teges sampun ngantos korupsi. Lah menika nuwun sewu wonten Praja Negari Ngastina menika wonten sing jenenge Patih Adik Patih Arya Sengkuni. Niku sing bendinane menggaglaki bandhane para kawula. Niku napa bakal kelakon marang paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun kadadi makake kula to Kakang Tuna. Dek Cuni mriku namung perumpamaan. Oh ngaten. Nggih. Sampun kantos. Napa nggih? Lah kirangan sampean sing ngendika. Sampun kantos kadhati kajeron penampa. Aturipun ingkang ora kenging kalima mriku namung kinarya pangayem anak Prabu Jaka Pitana. Ngaten. Nggih. Pramila lho nggih. Kula suwun. Gandeng samangke ingkang Bapa sampugi sampun nampi sasmita saking para Jawata bilih kula kedah gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun. Pramila mboten susah-susah paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe ketayalan gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana kesusahan kerepotan niku sampun ngantos. Awit nuwun sewu, kula menika ingkang minangka dados pujangganing para Sata Kurawa, kula ingkang minangka dados nujung wonten Praja Negari Ngastina. Gandeng kula ugi sampun sinambiran sasmita saking para Jawata. Lilanana nggih, lilanana. Ingkang bapa ing samangke badhe gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun. Kula aturaken wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana. Sumebar wonten ngarsanipun para kawula wonten Praja Negari Ngastina. Sumrambahipun dumateng para Sata Kurawa nggih, anak Prabu. Jagat pangestu ngoro wayah loro jagat. Baturna Wonten timbalan. malah remen sanget manahipun ingkang putra Ngastina. Deripun boten namung ingkang putra Jaka Pitana ingkang nampi sasmita saking para Jawata. Nanging paduka pupun Baturna ugi pikantuk sasmita ingkang tanpa beda kaliyan menapa ingkang sampun kula tampi. Kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana. Baturna Wonten dawuh nggih. babar pisan tanpa ngicali raos pakurmatanipun ingkang putra pun Jaka Pitana. Kula suwun gandeng paduka pupuh Baturna piyambak ingkang sampun saguh gayuh wujuding Wahyu Purba Gayun. Pramila kula suwun kanthi sanget babagan kanugrahan mriku kula pasrahaken wonten ngarsa paduka pupuh Baturna. Awit dewa ugi sampun paring wisik bilih negari Ngastina badhe tentrem menawi kasinungan Wahyu Purba Gayun. Baturna lole kandang blekuduk manyar-manyar tali wesi jenenge rantai wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu Jaka Pitana. Malah kula ngaturaken panengging tanpa pepindhan lho nggih. Wantene paduka anak Prabu Jaka Pitana sampun paring pangestu tuwin paring palilah wonten ngarsanipun ingkang Bapak Sekalima. Baturna babar pisan sedaya mriku kagem buktinipun saking para kawula kagem tentreming Praja Negari Ngastina sampun kantos ing sakmangke para kawula negari Ngastina kedarang-darang kawontenanipun awit pagebluk mayangkara ingkang tanpa sirna wonten Praja Negari Ngastina. Nggih. Malah kula nyuwun priksa bebeban Kados pundi nggih? Wahyu Purba Gayun mriku mapanipun wonten pundi? Miturut sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi. Wahyu Purba Gayun menika wonten sak pucaking Harga Mataya.
Tumuli samangke ingkang bapa badhe tumuju minggah wonten ing sapucahing Harga Mataya. Nggayu wujuding kanugrahan ingkang namipun Wahyu Purba Kayun. Lajeng mangkatipun Bapadura pinjang menapa? Nggih. Babar pisan kula nuwun sewu kula nyuwun palilapadukan Prabu Jaka Pitana. Lianana mboten kitang sambung basa lintang kula badhe bidhal dinten sak menika nggih. Jagat pangestu Ngoro. Bapadura ngaturaken paningking tanpa windan. Malah kula balang puja puji santi ngatos-atos sampun kados lare alit. Mugi rahayu tuwin kasil anggen paduka Bapadura nggayu juting Wahyu Purba Kayun. Nyuwun pamit. Ngatos-atos. Ngati-ati Kakang Durna. Merga paribasane wong sing arep duweni kegayuhan, wong arep nggayuh kamukten, wong arep nggayuh kanugrahan mono pacobane pancen angel. Mesthi wae Kakang Durna wis prisa, mbuh cilik, mbuh gedhe, mbuh abot, mbuh enteng. Yen to Kakang Durna temen-temen niate pengin nggayuhke Wahyu Purba Kayun kanggo para sata Kurawa ya kudu sing ati-ati lho Kakang Durna. Depati Arya Singuri sampun ngantos kuwatos. Kula menika sampun wegek menawi babagan gayuh Wahyu menika kula sampun tuntas, kula menika sampun tumus, kula menika sampun buntas kawruh kula lho Depati. Sampun ngantos ngiyas, sampun ngantos kembe dumateng ingkang bapa ingkang kalima. Oh nggih nggih. Niku cangkem sampean dhewe sing ngomong. Cangkem kuwi. Wong tuwa yo cangkem-cangkem niku pasewakan cangkem-cangkem nggih. Dolanan cangkem. Lho nuwun sewu. Sriyatanipun nek sing dinggo ngendika niku nek senes cangkem jenenge napa? Nggih cangkem ngoten mawon. Ning sarane sing sopan sithik. Lho cangkem niku malah basa Jawa asli lho Kakang. Pun. Anak Prabu kula pamit. Samangke kula aturi nyekseni aturipun ingkang bapa. Menawi kula wangsul wonten Praja Negari Ngastina. Mboten nganti wujudipun Wahyu Purba Kayun. Oh, jangganipun ingkang bapa ingkang dados liru lho nggih. Jagat sampun nyekseni kedados pangatika paduka Bawadurna. Malah kula nderekaken tindak jengkar paduka mugi kalis rahayune sampi kula durga mendhak kala sirna. Anggen paduka gayuh Wahyu Purba Kayun. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lare alit Bawadurna. Ayo tangi sama. Oh, goteng merembah. Samar pamoring sukma sinutsmaya
Sinuksmaya winaya ing asepe Mirem-mirem kembang obong pratibang sami mulat Sari mulat rarayo nganlong alangkung tangi le nggih Pak Caidan semendi panggeng gak ming micek pamite wayangan tekan deta nyambut gawe mah ming ngimpi penting impian kula pun tercapai Paman Haryo wonten timbalan kira babar wisan kula aturi dawuhaken dhumateng pun Parasata Kurawa supados ngobya dhumateng tindhaipun bapa turuning Sukalima anggenipun tumuju kayu wujuding wahyu purba kayun inggih ngestaken dawuh kepareng ingkang bapa ing kepatihan nyuwun pamit madal wasi lan nggir ngatos-atos sampun kados lare alit Paman Patyara Senggundi Kartomarma wonten timbalanipun gandeng kaya wis purun sejipan pasewakan marata diagi bupara kang padha sibuk ingsun kuntur kedaton mau nur kitu waji ngestaken dawuh paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun Prabu Jaka Pitana nyuwun pamit madal wasilan ngati-ati aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Dimas Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh purna gati ning pananggilan Harus Sang Rata Kundura ngedah tonsel saking damar jono kinapin gambaran gandeng kandheraken sang jaring peromban jadi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawisna saking mandura tindak nyosang Srinaranata lamun Cinandra candrané sumunar tejane kayata dene Sanjewang Surya